Nduk niken salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Ike. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Ike. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake ra mbiyen lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Dek Cahayu. Nggih Om Ike Muga-muga pangestune. dadi apa kuwi sinden sekunder. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sampeyan dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Dok ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi niken aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi ki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya saumume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, ora nduk ndledek rene lho Mas. Kok rada ndeledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Lah, piye kene Ya ngomong kono, sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Egit, Dalam alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Egit? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Iya, berarti kita ya sehati ya. iki. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Nah, Ya. Andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek, Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. No to yo. iya, anggap wae iki bapakku ngono lho Oh. Pak Egit ki. Anggap ae bapakmu. Hmm. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuannya lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Ake awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, kan? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho ngono kuwi. Jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora Nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gaweke ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontone lo gor iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Iya Allah, iya. Iya ya Allah.
Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku jarang ngipi ta ya Allah. Nah sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang tebake. Eyang Uti. Oh, tak kira wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi Di desa Menawan. di desa Nawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikei ketok mumpluk. Malu. Iya, aku Menawan. jadi malu. Nggih. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, dan Amin. semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Gue wedi aku suwi ra ketemu ya malah. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pakde? Pakde. Aku diundang Pakde. Aku kok Pakde. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pakde. Sayang. Ya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi ditransit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Loh kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, anggere ana mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak, Nduk niki Iya, dalam. gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh, ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Dibangun. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok keisan demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari bu daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Barde terus. Dimas. Oh Dimas. Heeh. Dimas Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono mesane. Ora kene rampung kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak. nang kling cahya niraka eksi. Cair. Nunggu kene aja, nunggu kene aja.
Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Ya nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Matur nuwun Bu. Lewat mriku Bu nggih, sampun nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun Bu. Matur sembah nuwun Bu Bu Lurah. Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbul 50 gagah. Iki lho, Cuk. Ngasto-ngasto mikrofon. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, Joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh, nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Nggih. Bu Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning jantong. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sembah Dalu. nuwun. Sugeng Nah, Dalu. rombongan Pak Nggih. Ayam komplit Nggih. iki. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar? Halo lo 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 lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus kayak Mbak. Kenyakang saking dahat. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tak hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Nggih, Malam hari alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini orang nanggap Sigit Channel ya. Walah alah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. nah. Nggih. Salawi reng-reng nambang bakso wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak. Nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saya. Pak Dedi Orang Kobuser. suka bruser. Rano iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak iki. Sakleting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Pak. Oh. Oh alah. Ji. Ah iya. Iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Oke, biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari, Cok. Dados.
lam-lami ambabar wangi sami arom kembali melati dasar bolani dadari angkakas satya rumaksanallah sasata piaring karatika katya paspita ing nindra Ranjang tapi tresna Ayo Bu Rasa tresna kang sejati manggiya lestari Langit tembang suci yang semisal jendeng sepi cahayamu medangi sarati dadya kambangi hati angen-angen kulelana tamang miteri tanpa wangan lamaku nembus marang kabagyan banget manisin nama ayo Bu bersama masyarakat Desa Menawan bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salindri. goyang ya Bu ya Oke, matur nuwun Bu Kades. terima kasih Bu amin panjenengan sehat selalu Yes, Mbak Nur. Cici Bulurah sing budaya jogete iya luas. jogete apik wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki Nek wis rugi. ndak rugi masyarakatnya terhibur Iya, bulurah kulino dancer. iki mesti benisuk mesti bulurah anu mengadakan acara senam pagi Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. lah kok iso Iya. kok iso Ya kan sehat. oke terima kasih Matur nuwun, bulurah Bu Kadi terima kasih. Oke, mungkin apa Bu Kades sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Iya, Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri Bapak. ada permintaan Iya, lagu nopo mboten? Pak, Ibu, Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak. Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak, Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. aku seneng nyawang bapak enek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Omong ngono, Jo. Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel LC. Nggih. LC itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone. LC ki apa? LC ki lembaga sosial. Sosial kok cocial. Lucu, lembaga sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kades. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bulura. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme
Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng dalem. Nggih, leres, Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula mau tenggene kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kuwi diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mau wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok Masa? iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo Digawawi. ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ono sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih. Om. Mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC nggih sami nobar rawuh sedaya. Matur nuwun. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau wis lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Apa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya ya. Oh iya. Pokoke ki manut ae. Nadyan wujud temong baksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Pak Git? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Yang kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antara jajar Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Git kok yo Niken karo Mbak Eni lah Mas yo mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Iku karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah ya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki Sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak? Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Takon ana kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus nduk level apa, Nduk? Iki kan iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak Git. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai ket mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho, kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payahe kene. Tuwek ra sadar. Mudiar. Piye? Amuk, Mbak, amuk, Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong mau apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah lho sayange karo aku jare. Ning omah saing karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken.
Wong kok mencela-menceli. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mang wis tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya perasaane lho. Jare sampean wis kisut, jare sampean wis kisut. Lah aku lo kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omong ngono Dek, sosise koyo walit. Walis-walis layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Astagfirullahaladzim. Iku senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Ati ki ning kene. Tak engko mlaku rene ploro tok. Lah atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renun sewu lho Pak Sikit. Jo. Candak Jo. Wah, nek lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok edan. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau gendong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men nek bunuh diri. Ani. Ning ndi Jo, Jo? Ani duka niku nuncep ketok katoke, Pak. Ani ora pareng. Nuncep kok ketok katok endah, sirane ngisor mung begagah ngene. Lah ayo ora pareng yuk mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo mbak ini digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Rai iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel, Lah nek usung yo. Wis ngono. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak. Nano. Halo semandis nang sam make Awak mesrane. Hati-hati lho untumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk niki kan. Kene Nduk, kene. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke, ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang busuk ya. Apa mangane kok angel kabeh. Iku mudeng ora. Ora usah irin. Pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes-Benz. Wow, Mercedes oke. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok Tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo, ning Gebok. Cedak-cedakan Iya tak kesel pasar ya, Mas. Kliwon. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan yang luar negeri ora hotel iki lho ya. Hotel suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nek. Awake dhewe nggone pom bensin. Enggak apa-apa, sing penting berdua. Iya, berdua masih ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo.
ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang nduk cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dipet mambu sih. to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Wah, sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelin neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Heeh. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kae kan. Wes suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ki grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki iso dienggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah ngarai. Aku nek diamuk wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Sipodang. Ya kowe jo sing nembang kowe coba-coba kowe gater-gater ya. Coba-coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marah nyapu to? Wis tuwek aku. Rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur biar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude anu aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pito. Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah solar. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bengah ing atiku Awake dhewe numpak tosa ya. ben mengko keslulupen piye Gak numpak apa-apa. tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Nyanding bisa Gaya. mengko lek panggah karene polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi Iki lho apa angel gak kandhanane iki lho tuwek digawe? kandhanane angel ta ya piye. Tuwek kadang-kadang. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa wong? Sing akon sapa pundukku mbok demoki terus. Lah sing Iki akon sapa? iki wong loro mulai Pak aku sing mulai. Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Ha, aku bareng gedong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng teng idu. Kayak gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur rempiye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah, Ha. Nah, Oh, bae, embe purik rono, bae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wis, Jo sing sine Jo. Alah genti sing ijo. Alah.
Terus. Jo iki Jo, selamat ke Jo iki. Modar. Puter. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe ku kabeh taikune tok. Taikune tok ya apa? Kok yo tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa nek iso gendong niken? Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Halah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ah ditelase. Nano Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, buka saka kibot ya, Mas. Ndoyo Dwihan Ndoyo. Ayo. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik, nganggo string. Kok cilik men suarane. Sik. Keki. Keki sangorjen ta ora? Nek suarane cilik dipenyetangan iku ditungkak. Sing ditungkak opane? Wonge to Pak iki. Heeh. Nena. String. Yo, Mudutmu gregetke wong udut dum-duman kok banggal lho. bertahta.
Matur nuwun. Artis-artisnya Cakraningrat. Betul. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Uga ora lali dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Mbak Niken nek nembang Jo. Oh, resrana apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Nggih. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa julang andanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake rong dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. SS ngono kuwi kan ndak boleh dari suarane sering ya toh. Apa meneh maam sing panas-panas ngono kuwi. Ora malah ya ora oleh. Ndak oleh lek aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak untuk maam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Heeh. Gorokane resi, mangane adem-adem. Sempak kemamel. Kok jenenge kumkuman. Kumkuman. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kaya martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek piye ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya Jo, nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Somen kuliah. Wah, kuliah nggih rong mene, Pak Ikit. Ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane sing damel Pak Ikit. Mas Ricak. Risang. Mas Risang. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Bulurah khususnya yang para tamu VIP. Oh, nggih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cahayu. Nanti rencana tahun depan Julang akan nanggap Campur Sari Mayangkara. Oh, gitu. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Ikit. Acarane napa, Pak Ikit? Niku Julang meh digawe mantu. Oh, anake Pak Julang. Iya. Anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le arep ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anake sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa?
khusus dokter dalam. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam, dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki Dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Dok. Kuwi anake sampean. Anake Julan. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok infus. bapake kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Iki. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapake kok ajur ngono. Ya gak biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja biar anaknya saja. Oh, Tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, Nggih, Pak Ya, Ikit, Pak ben Ikit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya. menular. Malah ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang Iya, bersama Mas Sular. Niken Salintri. Pak Ikit bisa lagunya? Aku tidak bisa, bisa sedikit-dikit tapi. Iya, Iya. setetek- Tapi malam setetek hari ya. ini spesial katanya. Sedikit-sedikit kok setetek-setetek. Sedikit-sedikit. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. Menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi, Pak? Pak Oh Ikit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh, duduk begitu enggak sih, eman-eman, Pak Ikit. Oh enggak, biar kamu biar minum sebentar. Oh gitu, kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Ikit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan ada nasi. bahasa kamongko itu ya. Ya, Iya. ayang-ayang. Coba kayak apa? Bersama Ayang-ayang. Cakra. Iya. Ningrat. Yo.
saja. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih, ayang-ayang. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update wah. Nggih, paling anyar nganti paling kawak wis. Wah iya ya, heeh. Bengi iki yo ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mas Kancil ya. Iya. Ya tekan kene bareng yo adoh. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu, Jo. Sing pundi Pak Igit? Sing saka Blitar, Jo. Oh nggih, nggih, nggih. Slendro saka Papit, slendro saka. Wah iki. Nek mau Mbak Niken. Oh, iki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar. Ning nong. Mama 666 yo. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune rasa ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Olat aja padang yen dikongkon yo sing gawe. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbok Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karaktere karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Ndak iki. Sing iki lemah ketiga iku gempal kabeh. Gempal. Angge wong piyayi nek mesem lah. Yes. Nek aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya sih sing iso merantasi gawe. Nggih, lah nek omah kobong kerja bakti, lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya apa ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh iki piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarene lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, rasah nunggu suwe-suwe. Gek nyapa lo dinteni suwi-suwi. Wong ya wis meninggal, kan yo gek ndang sowan Gusti, dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok 12-an. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh. Ini gangsaran ro. Ayo, ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Mereka requestnya gerajakan Banyuwangi langsung bro. Asli niku nggih. Asli. Bapak Suparwito matur nuwun mereka kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Kok bariki lagi Mbak Niken salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun, Mas Irwan Jaken mati. Ya Yusuf. Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Wah, tak delok mau alah narepike capinge apa ngambang no. Lho gamelan Lokonanta lho Pak Nik. Gamelan Lokonanta lho Pak Nik. Ngambang ora ketabung. Handal jepit. Kok gone swarga. Buka saka Narki ya Mas Narki. Dek Narki, buka sing apik, Dek. Aja kaya ngono, aja mempermalukan kakak, Dek ya. Ayo, Dek. Coba gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi karo Mbak Deni. Dados. Raja kan
plesiran ambek gandangan asli pianyo wangian luar biasa Mbak Deni ngundang nganjuk karo Mbak Yosi Blitar. Ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudangi presiden. Nduk niken Kediri Mbak Yosi Blitar Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden. Nggih perkara sinden. Coba ganti nduk niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neng. Ning ning nong nong padang bulan ning pasisir ngopo aja? Nek menawa ditabuhi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali ganti nabuhi kanca-kanca. Oh, nggih. Ya pirambara kowe nanggap cakraning rat klenengan ning ndapamu ngono piye? Ayo, ngaleh nggon. Sapan prei cakraning rat iki? Angger kowe prei aku ya prei. Ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Ya ora kok bareng kok ya. Oh, nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei? Ayo gentening ndopo ya. Sesuk aku prei. Dah masak.
Nek ngono padha. Nggih nggih. Menika nganu nduk niki ana request Pujaningsih. Nggih. Nah, Pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku mendinten kula onekne lho Migit. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula entosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggih lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Jemene kok nggih lagu nggih perkara sesuk dadi. Lah iya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih nggih. Nggih, niku Pujaningsih. Pujaningsih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-plek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ini terus. Leres Pak Igit. Sing mayang aku karo Cakraningrat bintang tamune Mbak Niken Saludri. Amin. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang so gonta ganti. Oh, alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajekin juarei ya. Nggih bener. Muga-muga lah ya dalange aja genting nggih Pak Igit. Aja. Ora tetep ya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ana liya tetep katut tak kon delok kuwi jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Ya, lagune Pujaningsih. Pujaningsih bersama Niken Salindri. Yo. Terus dulu senadyan tatan andangu nanging wustu makeng kalbu beberapa jar pindho sloka pinabar pisanan jalan kang asta kaya wesanto sumereka apa iya iki terasma
Pancen sing ngendangi ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng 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 ternyata ora. Tujune kok narik ngene tangane. Tujune kok pas keram dekne. Ora kecilik dekne. Nggih. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke Dembung Wilah 6. Sing nonton ana 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngene iki. Maksudnya tak jukuk nih gamelane awang tak pasang ngono. Dadi sok ben gone awang kari nemu remukan kabeh. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Niki kan 2012 wis nembang laguku Sakarepmu. Oh, 2012. Berarti cek cilik. Niki kan ala-ala isih bocah sampeyan semono. Heeh. Saiki ya isih bocah. Oh iya. Bocah gede, biyen bocah cilik. Nggih. Aduh, ayo sukses selalu lagi naik daun. Jaranan duwe campur sari duwe. Oh, Jolang wis rasa-rasan nduk mantune nanggap campur sari Mayangkara. Mayangkara. Oh, heeh. Kara Pak iki Kara. Heeh. Kara ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Campur sari ning Mayangkara. Aduh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau ngurus ora dadi lali ya. Dene melu mayang wae ya. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya ki lagu Made in Rembang judule Sakarepmu kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak. Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Oh iya, tak sumetke bediyang. Ya. Seling ta, Nduk? Kelingan daya ingate apik kok. Coba. Nek salah lirike pripun mikir? Mboten napa-napa dituntun karo kanca-kanca. Mboten napa-napa masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni Mbak Yosi Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Sakarepmu Made in Tawangsari Rembang vokalis by Niken Salintri dados.
Tepuk tangan untuk Duk Niken Savitri. Wah, isih apa laguku. Karya Pak Ikit tahun 2012. Makasih sih Digo Campursari Mayangkara. Sesuk tak gaweke lagu temane apa Sing kados ngeten iki lho, Om, sing centil-centil ngoten iki lho. Weh, oke. Judulnya uga centil-centil, malah apik sesuk. Judulnya centil-centil. Centil keong Keong kuwi, keong kentil. Keong kentil. Kentil ora centil, kentil. Centil si cabai rawit. Iya. Iki Kecil-kecil. Gugong iki bertiga iki dibantu karo bareng nduk Niken. Ngene. Lila mele. Kitir Sumilir. Dadi duwe pengalaman ono Melani karo Indri karo Lila iki. Niki sindene jenengan kurus-kurus lho. Prihatin. Lah kok lek dijejerne kula kados 1110. Mikir kok duduk kakek mikir. Ayo ngatik. Aku kan jadi insecure. Iya ndak apa-apa. Iki do poso prihatin Senin Kemis. Mergo sindenku tak kon prihatin ben Cakraning Rat rame tanggapane. Lah iki Senin Kemis. Posone apa ambekane? Posone. Sampeyan lek kon milih papat iki sampeyan milih ndi? Aku milih sing cedhak nduk nek adoh kakean ngebis. Sing cedhak sing ndi? Iya niki. Tak kira Bu Yuyun. Bu Yuyun niku gasang terus saya. Niki tasik sekolah sedaya napa sampun lulus? Niki kuliah nduk iki. Oh, kuliah Mbak Lila kuliah di UNES. Ya. Fakultas Bahasa dan Sastra. Heeh, nggih. Sastra Inggris. Nggih. Mbak Melani Universitas Terbuka. Manajemen apa Duk? Manajemen ya. Mbak Indri menika sampun lulus. Dulu universitas tertutup. Enak terbuka, enak tertutup. Nggih. Lagune, lagu saka Kediri lagune Nduk Niken. Napa niku? Karya Pak Geduk Siswantoro. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Tak dongake sinden-sindenku sok ben dadi bintang tamu kabeh kaya Nduk Niken. Amin. Heeh. Jenengan piye kok nek dhewe sindeni dadi Kowe ora ngerti cah cilik-cilik sing melu sinden idol kae, Bro. Oh, Ndek ngene isih bayi-bayi. Lah. Bu Yuyun sesuk bintang tamu teng putih PT Remason nggih. Sing carane Mbak Eni dadi bintang tamu, Julang Campursari, Mbak Yosi bintang tamu, ketoprake Pak Bak. Iki sampe dadi bintang tamu kabeh. Amin. Iya, coba lagune Kitir Sumilir, Mbak Lila, Mbak Melani, Mbak Indri dan Nduk Niken Salindri. Dados.